pernah ngomong keten, Pak Ustaz, modal wong pengen sehat itu kuncinya sebenarnya simpel. Orang bisa sakit penyebabnya hanya 3. Dari 100%, pertama 10% rata-rata wong jatuh sakit gering itu gara-gara ini genetik. Apa itu genetik? Keturunan. Wong tuane kena penyakit kencing manis, kadang nane turunannya sing kena, tapi jarang, kemungkinan 10%. 15% jere dokter gara-gara pola makan. Lah urusan panganan. Makanya wong pengen sehat baik, kalian pun ibu bapak penyakit orang aneh ning panganan ning rakse masih gelem nenandur dewek, mangan ayam gelem nyembelehe, gelati halalan toyiban mubarokah masih nane. Ari siki gelati sing halalan toyiban mubarokah angel. Nggih betul. Sulit ibu bapak, wong pengen arep mangan ayam, arep mangan bebek, hobine gremasem, nyembelih dewek ora mampu gelati ustaz wong pengen. Wong siki pengen mangan bebek, sungkan nyembelih ke gelati ning pinggir jalan, ana bebek mereke bebek mercon. Lah kudu mercon ku pledogan teman. Lah pledogan dipangan lah pripen ora kelenger tuh nanta. Anu merek ayam tapi ayamnya ayam geprek, wong ayam jadi geprek aja kelenger kan. Akur betul. Ini kenyataan ibu bapak, pola makan menentukan kesehatan. Tapi jere dokter 75% uang jatuh sakit iku gara-gara pemikiran. Kuncinya ternyata nih pemikiran, akeh wong gering gara-gara pola pikir. Mikir bagus, kakek mikir ora bagus. Jadi wong nomi alhamdulillah ngaji, kalau mau berumah tangga 5 tahun, kalau mau relok sekarang mau rumah tanggaku kelawan pikiran, relok mikir, ampun rumah tangga relok mikir aja bangga berarti wong edan. Kita iki beda karo binatang, kita dini otak tujuannya kon mikir bagus kebangetan kurang bagus ibu bapak. Kalian pun ibu bapak sebab mikir iki nane takranane. Lamun uang terlalu berlebihan mikir, mohon maaf sing anak kenang penyakit cepat. Akur betul. Ya sih kita buktikan ibu bapak. Uang ngomong jerehe corona iku nyebabakan gua kesing mati gara-gara corona. Menurut kula ngobrol sering dokter, corona iku ya penyakit biasa baik. Sing beginane ngan cepet nulari ya kayak pilek kayak waktu. Penyakitnya rasa hilang, memangan orang kerasa apapun, modalnya pun doang mah. Diobati kelawan vitamin, minyak kayu putih waras. Tapi kelipan sing mati gara-gara isolasi mandiri, dewek pusing dewek. Ih pegele ya. Dewekan bae lah kesing ngedengok, lah kesing apa tuh. Pengen metu-metu ke prepare gara-gara akeh pikiran modal. Tapi akeh ustad nyatani bener iku mau orang mikiri tapi mati. Biasanya wis kecampur penyakit komplikasi, livernya nane, jantungnya nane, asmanya nane. Kebetulan lagi musim corona, akhirnya diserempedakan. Ibu bapak, matak pemikiran paling utama. Bu, kula pengen takon. Antara wong lanang karo wong wadon, sing akeh mikir lanang apa wadon? Lanang apa wadon? Wadon. Lanang. Oh wadon enak-enakan ngomong wadon. Lanang mah. Ampur wong wadon kudu akeh mikir akeh omong, Bu. Beneran. Sampai tak takonaken ning dokter, Pak dokter, ari wong akeh mikir iku cepet gering, tapi lamun wong akeh omong cepet gering mboten-mboten, Pak Ustaz. Ari wong akeh omong mboten cepet gering, sepakat Pak dokter. Puantes bae wong wadon akeh omong ora gering-gering, jalur dheweke ngomong ora lok mikir. Ora lok mikir Pak wong wadon ngomong. Makanya wong lanang sing rata-rata ibu bapak laki karo rabi sing cepet mati nih laki nih. Bener yai. Lanang dipit gara-gara pakai mikir. Makanya tetep pengen awet umurnya rabi lagi ngoceh aja lo dipikiri. Kakak bener ngadol mas kawin kita jarak diganti ini telung bulan sampai sekurang diganti ini kapan ngomong-ngomong doang. Terus urusan dipikiri cukup rongokaken tapi bebudegan. Mergo beres ngomong tutup karo kita Shadaqallahul Adzim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Tinggal wis sehat. Orang bakal gering hari ekonomi ibu bapak. Si mata gering itu gara-gara mikir mah ngajar pecah. Wong wadon ora terima jare wong wadon lah Ustaz masih yesi arek kon wong wadon ora mikir tah. Padhe wong wadon mikir cuma ora sebanget wong lanang.
Kula buktikan ibu bapak, penyebab wong wadon akeh omong, wong lanang akeh mikir, penyebabnya cuma siji. Wong wadon iku lebih akeh karepe daripada wong lanang. Betul betul. Wong wadon lebih akeh karepe Kang. Yo tak buktikan bukan ibu nur percaya. Mang kula pengen takon, wong lanang lamun duwe peci siji cukup betul? Cukup. Ari wong wadon duwe kodong siji cukup. Aku dhewe kok. Ora berarti akeh karepe ta wong wadon. Wong lanang mang duwe sarung siji cukup. Ari wong wadon makanya jeheran zaman siki wake wong wadon nggo sarung lanang. Wake bocor percaya. Kelibet saking akeh karepe. Tapi apa pernah ngedleng ustad nganggo daster? Jadi Ustaz Humedi, lah kita mau bosen Kang Haji ceramah nggo jubah bayi sekali-kali lah nggo daster. Aku dianggap edan karo masyarakat. Nggih mboten. Lah iki Bu Bapak wong lanang ora akeh karepe. Makan wong lanang cukup mikiraken saking apa? Omongan wong wadon sebab akeh karepe. Sepakat ta Bu? Sepakat boten? Ya, ada sepakat tak nek contoh mana. Iki bukti wong wadon akeh kekarepanan. Laki karo rabi boncengan motor arep berangkat ning kondangan. Barang ning pinggir jalan lagi beboncengan. Ngedleng ning pinggir jalan anu omah gede tingkat mewah, halamane indah. Saking akeh karepe wong wadon yakin ngeduwil ning laki. Bener bener Pak? Kang abot. Wong lanang ngejawab ceplok batok cuma otaknya mikir wong lanang. Wong lanang kuning kono. Kang abot. Delengku omahku. Indah iya weruh sing ngedleng kita debet wong kita. Ayo kakang wis ngedleng wis ngedlang. Lah ya Kang kita merada mikir-mikir apa sih rane. Lah ya omah bagus mekononku kira-kira oleh gawe apa cucukulan Kang ya. Ara nur mikir geblokan kono niku meneh ndu mau oleh cucukulan sih. Lah yo oleh gawe lah. Ayo oleh gawe Kang ya. Terus lamun oleh gawe sing gawe saplei petukang piraku kita. Cek ketemu dulu petukang. Ai sing gawe petukang, ari sing gawe petukang mari kono kakang urip bisa tanya petukange. Lah kesing lebur gawe kabeh petukange. Ayo gare makanan tanggane libure kan. Kamu wis libur celuk Kang ya makanan di makananku. Ora makanan ge setengahe ta iya akeh bacot sih iki. Wong lanang ku makanan Pak. Teken ning tempat hajat dodok wong wadon enak monyong-monyong mangan, wong lanang ora enak mangan. Akur ta Pak? Mikir apa omongan mau. Waduh, jerapi gitu pengen kegawe omah kepriben. Sangkut temen gara-gara orang gelem mangan akeh pikiran jere wong bengen ajelok ngempet khusus bukan kaku maksudnya mekuen ajelok akeh mikir ususe kaku mengko ususe kaku kenang makronis timbuli mengkoni lambung maneh kening jantung berfungsi mati rata-rata mengkoni Ibu Bapak. Makanya wong lanang dini otak lebih unggul saking wong wadon kudu pinter politiki aja gelem dibodoni karo wong wadon. Bener Pak, ari dibodoni karo wong wadon mah kelenger ai brorotan darane ta. Wong lanang mah kudu pinter politiki arane di imam pemimpin kudu ngoten ta. Pengen politike. Larang ilmune urusane iki. Lah yen cara gampang kenen bisi lamun arep gawe rabi ning pasar ning Ramayana atau ning ndi bae iku rabi kita mah Pak tak politik ini tak selalu tak gandeng iku politik makanya wong mau pada ngalem-ngalem sing kenal kulo ning pasar Ustaz mah hal romantis temen sih ning pasar karo rabi begegandengan si ora ngerti politik rabi tak gandeng si mata lamun tak uculaken ilang dodok-dodok ning toko mas makanya tak gandeng bukan pengen apa baik enak narik keus kanan iku dituku-tuku politik ini kono mah kudu mah kono iku arane politik Ibu Bapak sing mateng Ibu Bapak kunci kesehatan jasad iku berarti dari Imam Ghazali salah satu nih kudu gelem tirakat wis minimal Ramadan mengkolah bukan ngitung sunah saben yangel kalau mau wani kon Ibu Bapak ayo saban puasa kabeh ora wani rumangsa kitane ora puasa ya sing arep puasa katuran kan ngoten apane Ustaz ora puasa kudu apa-apane Ibu Bapak saking kula kepengen puasa kan intine anak kiai anu Ustaz lamun lagi ora puasa sunah jelok dipaido sebab apa Ustaz kabeh tetap duwe dalil sungkan apes bener Ibu Bapak ayo bakal kele sok takoni kiai bae darane
Kiai Ustad medwi dalil sungkan apa sih aja percaya deh. Ustad, apa nih bulan Saban ora puasa Ustad? Kita menempataken bahwa sing sunah kuwi sunah, sing wajib kuwi wajib. Sunah mung dilakoni guru dosa. Bahkan kita puasa nemen-nemen ning bulan Saban, masyarakat nganggep sangkane hukumi wajib. Makanya kita mesuruh puasa ya ndak berubah iki hukumi sunah maka. Iku dalil sungkan apa sih maka? Ustad menane bayi ibu bapak jur percaya didarani dah. Wong kula bengen ceritane ibu bapak, kula sampai siki ngerungu ustad, ngerungu kiai, lamun lagi acara mengkenen atau lagi pengajian tek kemundun udan. Iku udan biasa di jamaah kabul. Ustad tuh pinter bedal sungkan apes. Wes ibu bapak aja beti karo udan dalile siji. Udan iku rahmat Allah. Sebenernya bedalil dulu sungkan apes. Maksudnya didalili mekono kan ndurunge jamaah ibu bapak. Bener banten? Akor banten? Sing pengen makanan baik, udah niku rahmat Allah. Lah aku dalil liyane. Sok kiai iki. Nggih Bapak. Kaya pengen kula zaman mondok ibu bapak. Ceritane kiai wis tong ngaji. Ning kono ibu bapak pas arep siap ngaji, ning kono kiai wis dodok ning majelis, ternyata udan gede. Lah akhirnya ana santri sing celutak sing jendela ngomong, "Kiai, udan gede lebur bae." Lah marah kiai ini jadi kene, santri rongokaken udan iku rahmat Allah aja sampai sire kufur ning nikmat Allah ngaji kabeh wah be mancing matis bahasa koyo pak wah be melayu-layu terus kebes barang dodok iya ini marah-marah wis beres kato intah wallahu a'lamu bisawab ternyata udah nur leren jadi kiai ini pripen kita ini metune iki semagis urusan kita sing bebecekan tetelesan akhirnya barang anu kiai ini mencolot anak au mencolot maning lagi santri ini yai jadi udan ku rahmat Allah arep apa mencolot lah dijawab apa jadi kene santri rongokaken karena memang udan iki rahmat Allah makanya urwan tak edak-edak ayo kale dalil karo kiai megati kiai mah kudu sadar suka napes itu bapak leting bating contoh gampang lagi pengajian mengketen anu gempa lah kira-kira melayu bapak piraku kiai melu melayu ting bating arah di kiai pejiring lamun melu melayu apa jadi kiai ini ibu bapak tolong aja melayu sing aran gempa iku makhluk Allah ragam-ragam dikir lo akhirnya leren gempa nih akhirnya jadi masyarakat yai mewangkan wonten gempa boten melayu iku ku gempa makhluk Allah sing nyiptakaken mata kelawan dikir hilang gempa nih iku medalil sungkan apa sih tetep ngajak melu dikir ragam-ragam ku maksudnya senajan mati ora dewekan hilang menroh bukan ragam itu konon tak suka apa sih merono terus tabatan singkaping do ibu bapak CP Imam Ghazali sihatul arwahi fi kilatil atam sehati roh iku kelawan setitik dosa artinya apa kita iki jasad sing bakal nentokaken dosa kita iki sebagai apa sing bakal blok iku roh iki awalnya kabeh suci man cuma bisa blok gara-gara pegawaian dosa setiap bayi sing lahir kabeh terlahir suci roh nempel ning jasad bayi lahir tanpa roh pun bakal urip maka setiap kelakuan saking jasad ke penggeraknya adalah roh dosanya tetap berbalik ning roh ngomong dosa orang angel sekabe tubuh kita iki ibu bapak berpotensi gawe dosa betul-betul lamun jare siji kaul jare wong Arab ngomong mekenen rata-rata gede dosane wong wadon iku sing lambene lamun wong lanang gede dosane sing matane rata-rata dibuktikan saking apa ilmu psikologis wong lanang lamun nangis wong lanang iku rata-rata ning kono nyekeli mati kelipan nangis nutupi matanya kelimate karena secara psikologis sadar bahwa dosa dewek lebih akeh timbul si mati beda karo wong wadon lamun wong wadon nangis tangekek pasti nutupine lambe wong wadon bener betul secara psikologis nandakaken bahwa dosanya lebih akeh timbul si lambe makanya sing ditutupi lambe ibu bapak saya ajar percaya ibu bapak wong wadon ngomong paling enak betul-betul
Wong wadon iku sok sing aran ngomong wis pastilah keren. Ditakoni siji jawab 1000. Iku wong wadon aja pesan. Arep berangkat ning pasar takoni ke pendak badut. Arep mengendi? Oh iya arep ning pasar, dhewe akan baik iki lak sing nganter lak iki tengene PC 50.000 doang. Anak urung tak kadus urung apa. Takoni siji doang. Arep mengendi? Arep aku ngejawab lakine sih kan. Bener banget. Ari wong lanang ikut dibuli sing mate, Pak. Sok napet boten percaya. Ajengane sing nom-nom sing tuane kepada baik. Makanya jare iya ini jare wong tua-tua. Ustaz kita mentua ge sing budul menduhur doang. Sing budul mengsor masin nom siap cekas. Makanya apa Bapak? Mate kunci di Bapak. Iki sing jeres di sisi kaul ulama nandakaken awal dosa-dosa gede iku pertamane saking dosa-dosa cilik. Pertama mabda'uha nadrun. Dikawiti kawan peninggal. Wis gampange contone kanan. Mamang megawi gawe motor ning pinggir jalan ngedeng nang wadon ngenggone rock mini, ning rock mini ya. Ning mboten. Lamun jero wong siking rock Hawaii, sing elok dinggo ning pantai sedengkul. Ari seduhure kalane rock wahai. Ana sing sedhuhure men rock hai. Paling dhuwur aduhai. Ngedeng sing mburi bohai. Lah iku Bapak. Punten ning pinggir jalan lagi gawe motor ngedeng wadon ayu semok baeno sing tiyang kewolu piye pokoknya. Lah kira-kira wong lanang melotot mboten? Ngedelem mboten? Jawab iki jujur ya. Urusan munafik iki melotot mboten? Bu, kula pengen takon. Wong lanang ngedelem silit budhe mekono niku dosa mboten? Lah kok gede kita aja ngomong enak bae. Wong duwe mate juga kan ta. Embek ngedelem ora dosa Ibu Bapak, wong wajar duwe mate. Mengko takrane ning ndi? Syahwat naik apa mboten? Ketika ngedeleng basa iki silet ori gitar Spanyol kepeken sawate maneh Ibu Bapak ning mriki akhire dorongan kelawan bisikan setan wani lah tak ajak kenalan mundun awalnya sing peninggal doang embek ngedeleng timbul sawat iku dosa wis nutul tul ngeblokir nutul doang semit tul arah digedus cilik tul wani salaman, neng dari mana? Tak, nutul maning, tul, dosa maning. Eroh ku wis belok, kelawan ireng-ireng lu. Akhirnya neng kono, neng boleh minta nomor WA-nya. Siap tiap bunyi video callan. Tul. Akhirnya wani ngajak neng kontrakan kudu dikawin malah tetunggangan. Iku dudu tul maning jebruk, wabeh dosa ireng nutup ireng. Iku Ibu Bapak, matak eroh iku perlu dibersihi. Kapan syaratnya Ji? Mungkin bulan Ramadan kita sungguh-sungguh bukan hanya puasa jasad tapi roh kita rohaniah di puasanya. Sing terakhir pengen sehat atine syaratnya apa? Fi iksari sholati ala sayyidil anami kon ngakehaken maca sholawat ning sayyidil anam tegese Kanjeng Nabi Muhammad. Amalan sing paling gampang tapi nyelametaken oleh syafaat ikulah kemaning maca sholawat diucapaken gampang ning kono keadaane arep apa bae bakal diterima syafaate pasti. Ustaz sholawat sing paling bagus apa? Kabeh kebagus. Kabeh kebagus. Sing paling semit sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad bagus. Arab sholawat burdah aturan Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Iku bisa gawe padang ning ati bakal ngebersih ati Ibu Bapak. Wong wadon wong bengen-bengen atine bersih-bersih karena megawe apa baik kelawan maca sholawat. Masake wong bengen masih gelem kekudungan sembari sholawatan ya Muhaimin ya salam. Jadi tetanggane teh melamun masakku sholawatan ya Muhaimin ya salam bae. Wong laki kita Muhaimin ge kepriwe. Ayo terus arep makan terusaken bae. Wong bengen Ibu Bapak kekudungan. Wong siki mohon maaf sing aran mangan sekul mangan kredok iku ucul saking rambut. Bener mboten? Sekul nang rambute. Soto nang rambute kelibet. Wong wadon siki masak ora kekudungan.
Wes masa karo kekudungan nyetel musik jugi jugi. Kaya rambut rogol tuh mani gerogol. Akur betul. Kita tahan kamu siki Bu Bapak. Sejen karo wong pengen maka pengen selamat akeh-aken maca selawat. Termasuk simpang puniki. Kula puniki memperingati Ibu Bapak sing elok kita selawati. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine Isra Mi'raj iku hanya sekedar cerita. Isra Mi'raj iku hanya sekedar kisah. Tapi klipen kok gelem masyarakat kampung Teras Tayub selalu merayakan karena kuncinya siji Ibu Bapak. Dari kisah akan menjadi kasih, dari kita akan menjadi kata, dari kata akan menjadi doa, dari doa akan menjadi nyata. Awalnya cuma sekedar kisah. Klipen selalu dirayakan kisah sing cerita dudu wong. Sing ngisahaken bukan manusia. Siapa? Dalil tertinggi Al-Quran. Allah sing cerita, Allah sing berbicara. Lewat apa? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah sing langsung cerita. Makanya diingetaken kelawan anane kisah. Karena anane kisah Isra Mi'raj akan menambah kasih. Apa menambah kasih? Tambah kita ngedemening syariat agama. Sing mone jarang sholat tambah gelem sholat. Sing mone ora kenal bagaimana Isra Mi'raj tambah demening sejarah Islam. Iki karena memang awal ane kisah. Betul. Tapi jujur, kisah tidak akan nyata. Kisah tidak akan menjadi kata lamun tah tanpa ada kita. Karena ada kita, akhirnya kisah terjadi menjadi kata, Ibu Bapak. Berarti kita iki sing lagi ngisahkan Kanjeng Nabi Muhammad iki, kita iki lagi gawe kebagusan. Sing ngerongokaken bagus, sing gawe ceritane siki bagus. Intine kabeh bagus. Sing penting aja ngerasa paling bagus. Wong lamun wis ngerasa paling bagus iku ora becus. Ora bakal jadi beres, Pak. Sok contoh acara siki. Contoh Haji Munawir ngebanggakan diri. Kebagusan acara si pengpuniki karena kebagusan diri. Lamun Haji Munawir ora teke, ora bakal mewah iki acara. Apa jadi masyarakat? Ora terima masyarakat. Jadi sing ngerongaken ora bisa Ustaz. Tetep bae sing paling bagus kita, meriahi sukses acara kita karena kebagusan kita. Ustaz ngomong dawe-dawe kita ora hadir, wong edan Ustaz. Ngomong dewek. Karena nane kita akhirnya Ustaz enak ngomong dirongokaken, maka kita sing paling bagus. Akhirnya ning kono panitia melu andil. Jadi panitia ora bisa masyarakat. Ke sing ngatur me panitia. Panitia ora akeh pengundang Ustaz orang ngadakan Isra, ora bakal ana acara kebagusan. Maka kita panitia sing paling bagus. Akhirnya tukang son pepeluan. Apa jadi tukang son? Ora bisa panitia. Soalnya ndak kita. Lah kesan ora bakal krungu sampai buriga. Kita sing paling bagus. Tukang tenda nih melu mah. Ora bisa tukang son. Kita tukang tenda sing paling bagus. Jajalah ke tendane lah ketengere. Udan-udanan. Akhirnya kono Ibu Bapak lah kebecuse. Iki berarti kita ini dalam kategori kebagusan dan kebaikan. Sekabeh bagus dalam unsur kita ini akan mengandung kata. Apa kata-kata yang kita ucapkan saat ini adalah unsurnya untuk menuju doa. Apa doa nih? Lah kemaning pasti berujung intisari ini adalah doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana wa sallimna min corona wa hasilna qasidana. Pasti ujung harapan kita lah kemaning sing aran ceramah mengkeren sewake-wake Kiai Umet ngomong kula ngomong tetep balik-balik mau kelingan. Ya, ngomong apa kan? Arep najane melotot tau laga iki kaya wong paham makuk-makuk kene. Ditakoni mau ngerti ora Bu. Makanya harapannya apa? Lah kemaning intisari ini doa. Nah jan kita Ibu Bapak saat iki ngerongokaken dianggep apa tapi balik ora kelingan sing penting ana sisih atare labete. Apa labete? Menawa mantuk saking mriki kula iki diparingi berkah, segala dosane diampura lan iki bakal menjadi bukti ngegampangaken kula menuju surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ikulah arane ngisahaken Isra Mi'raj. Lalu apa hasilnya Ji? Sebenarnya kabeh mau dibahas.
Makanya dulu mesti iki lagi otak merada mikir memikir. Iya ngarane mau kan ibu bapak kekaren memikir apa sih diomongaken mau kan rasanya urusan kini wis kan konon. Lah inti ibu bapak sing kudu diterapaken saking urusan Isra Mi'raj iki kudu kon nyonto cerita Israni. Ari nyonto cerita Israni mah kabeh lah kasih mampu sebab iku perkarane mukjizat, tapi sing kudu diterapaken adalah syariat. Syariat itu ibu bapak pengen kula ngaji jere guru kula. Syariat itu ada 3 macam. Ada yang rasional, ada yang non rasional, ada yang kontra rasional. Ayo sira ngerti ora? Apa rasional, non rasional, kontra rasional. Lah Ustaz, pura kita mau pocok dander di kolom beroh kok. Wes gampang kene, jare wong kene mah ibu bapak rasional, jare wong kuliah-kuliah, ari jare wong kene mah rasional iku mancing akal. Non rasional berarti ora mancing akal. Kontra rasional berarti berlawanan karo akal. Tapi tetap intine, lamun iki syariat perintah kudu dilakoni, lamun iki syariat larangan aja dilakoni, walaupun iku berlawanan ataupun tidak masuk akal. Contoh, Ustaz, apa sih contohnya nih kudu bahwa syariat itu rasional mancing akal sebab ada dalile ladina liman la aklalah. Orang anak agama, orang anak syariat bagi wong sing duwe akal. Maka syariat ada butuh kalane akal. Contoh, Ustaz, kalian kita diperintahkan sholat 5 waktu, dalile wakeh. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kita sholat iki supaya ada saking perbuatan kejilan mungkar. Semakin kita rajin sholat, semakin kita keibadah, dosa tambah berkurang. Kemungkinan ning kemaksiatan bakal berkurang, kemungkaran bakal diadohi. Dalilin nane mancing akal. Tapi nane sing kontra non rasional. Ari non rasional apa? Orang mancing akal digelar didalili orang mendak tapi perintahin nane. Contoh gampangnya sholat sedine ibu bapak ning Allah kita sedine sing diwajibakan sing diperdokakan pirang waktu 5 waktu mulai saking dohor 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, subuh 4 rakaat, sunahe laju wae roro dia bero kita nyari kamu relak salat tak kita nih maksudnya karo sunahe 4 ngoten ibu bapak punten ibu bapak kita lamun ditimbang-timbang coba ya dipikir karo kita kok Allah bisa ngenehi subuh 2 rakaat dohor 4 rakaat hari jari kita mendohor kuwaya panas kudu mendohor sing 2 rakaat dohor suwe-suwe pokok dohor enak turu kelipen dohor sing 4 tambah sunahi 8 orang maning badiai wakean kelipen ya Allah ke 4 subuh ning kono kelipen ning kono dine roro doang anane waktu subuh bisa ngari jari kita merada awan tenda wis tangi debit punten ibu bapak digelati dalile moal bakal kependak betul percaya tapi ada Ustaz saya melihat di kitab dan ada di buku-buku mohon maaf iku jawab secara akal itu secara saintifik pengetahuan kudu karena dalil saking Allah kudu karena dalil saking Allah ibu bapak ya contoh kayak dokter mengenai jawaban Ustaz Allah ini hebat ngasih orang Islam sholat karena sholat ini sebagian dari gerakan olahraga kita kon salat subuh tangi subuh maksudnya endo wong Islam ku sehat subuh-subuh wis gerak olahraga pikir kita lamun taning kono salat subuh tujuannya Allah endak kita olahraga kelipen cuma 2 rakaat orang sekalian sebidah lah jare tujuannya olahraga 2 rakaat menteng enggak bener betul orang mancing akal tapi tetap kudu dilakoni perintahi semono aja ditambah-tambah aja dikurangi aja iki mentang-mentang subuh lagi sehat dibikin mesubur ada seger sekalian lah aja tanggung-tanggung nih ngomong bodulas sekalian kan orang bisa ketentuannya orang rakaat digelatkan ini alasannya orang bakal mendak sing terakhir ane sing kontra rasional kontra itu berlawanan karo akal pak ada tas syariat sing berlawanan ada mana contohnya Nabi Ibrahim kok nyembelih anaknya berlawanan loh masih ngomong anak dewek oleh lahir orang lahirakan pegel-pegel barang bisa kon dipaten kan berlawanan tapi dilakoni potensial Nabi Ibrahim dilakoni kelipet syariat sebahaya-bahayanya syariat hari itu perintah laksanakan dipikir-pikir mang wong lanang
lamun disunat iku ngedeleng ngebahayakaken. Tarik ketok metu gede. Aduh larut. Bener bener. Ayo aris secara akal kita kan iya ya Gusti Allah kok kelipen sur ketika lahir kita wis disunat baik. Pikir kita kan ngono. Kelipen barang wis sayur barang wis gede ning kono pucuke dibuang enggak. Ayo bener bener. Nah jan kedune membahayakan ning kono ari syariat laksanakan. Senajan iku kedune ana manfaat tapi lebih akeh mudarat jare Allah haram. Jare wong enom ora apa-apa Kang Ustaz, kula jujur duwe utang, ruwet otak, bisa enak, bisa hilang pikiran kula karo mabok Ustaz. Lah wis mabok ning kono najan jare Ustaz haram tetep bagi kita menanam manfaat. Iya jare sire menanam manfaat. Ora-ora ternyata iku aran mabok tu'aful uqul. Ngerusak nih akal pikiran kita. Berapa banyak uang aku jere akeh utang frustasi ketika mabok bener wayah maboki hilang pikiran setelah waras saking mabok tetep palang maneh. Ya ngomong apa? Nggih betul. Senajan jere kita ning anggapan badan iki enak iki melah iraku sih haram. Lah iki ibu bapak sing mata senajan kontrak rasional hari iku syariat kudu dilaksanakan. Syariat sing paling diunggulakan saking perkara Isra napa ten menten malih salat. Salat iki kunci bidang sakabehe. Muncak Senawawi Al-Bantani dina kitab Kasifatus Saja pernah nyarios bahwa iqamus shalah aran ngejumenengaken salat hiya afdolul ibadatil badaniyati dhahirati. Paling luwih utama nih ibadah dohir kang bangsa badan iku salat baru wa ba'dahal haju summa shaum. Setelah sholat baru haji baru puasa baru ibadah sing lainnya. Makanya Bu kula urip siki ngerasa susah kurang akeh syukur kuncine siji sholatnya orang bener betul akur betul urip zaman siki kita sebenarnya kurang akeh syukuri doang bupa jujur kurang akeh syukuri dinai 5 waktu mau nih arep 50 waktu tapi tetap bayi 5 waktu masih akeh bolong nggih betul. Lamun 50 waktu iki diterapaken wis pirang dosa kita lakoni Bu. Untungnya cuma 5 waktu nyatane masih abot nglakoni ini. Nggih mboten. Berarti kita iki kurang syukur ning Gusti Allah, Ibu Bapak. Kenyataannya apa? Lagi ana corona makanan embek dine setahun wis muring-muring. Padahal kita urip 40 tahun kenikmatan sing Allah wis ora kehitung, padahal syukur kita kurang. Kelimpen embek dine setahun ujian makanan iki wis akeh ngresue, wis akeh marah-marah. Corona tetap pakai kata sing Allah tetap ada hikmahi. Setiap kejadian pasti ada hikmah. Kula badan dewek dia baci jujur. Gara-gara anak corona ada hikmahi. Corona itu sampai setahun. Kula ibu bapak hikmahi. Tahun wingi bulan April ikut di lockdown. Akhirnya ceramah dibatalkan. Ceramah dibatalkan. Jujur ibu bapak kula boten ngereso. Kelipun bagi kula ada hikmahi. Apa hikmahi? Pas keleresan rakyat kula wayah lahiran pertama awal April iku pas pertama lockdown. Kudune kudu ora nyaksikaken karena anane lockdown kula boten ceramah bisa nyaksikaken rakyat lahiran. Alhamdulillah derbi pecel sios lanang lahir pertama awal lockdown tapi ora takarane Ahmad Corona. Ya mentang-mentang lahir lockdown Ahmad Corona. Iku hikmah. Akhirnya PSBB diperpanjang maning bulan Agustus. Apa kula muring? Boten Ibu Bapak. Hikmahnya apa? Ternyata anane lockdown maning. Anak pertama embek 11 bulan siki umure. Lah siki rabi kita wis meteng 8 bulan. Hikmahnya makanya jere santri kita mekaji gedang kepok warnanya kuning. Apa kok gara-gara diopok-opok meteng maning? Akur jere gitu. Ayo Bu jujur Bu ya mancing Rajab roh Ramadan kula Bu sing aran elok ceramah mider punten kadang karo rabi 3 dina boten kepethuk kadang rabi sampai kelangkaan berit bener Ibu Bapak kecekel gejala berhubung karena ada lockdown lah ya kemana ngapa aku pakai gunung rabi Ibu Bapak makanya alhamdulillah Ibu Bapak seiki alhamdulillah rakyat kula sambut meteng 8 bulan ngendoa mudah-mudahan diisungi keselamatan amin. Kita iki kurang akeh syukure doang mah. Dibanding-banding orang kula karo wong bengen kita wis paling sugih. Paling sugih dibanding boyot-boyot kita. Sebenarnya itu, Bang. Boyot kita kabeh miskin. Endi buktine? Boyot kita bengen omah masih gabus. Omah masih ngenggone kayu. Ki dhuwure ngenggone welit.
urung nana lampu arep masak gelati kayu ki wong bengen siki nana wong aku iki ketemu omah kecelek sempit ketemu paling miskin tapi nyatane omahe wis dibatu nyatane nggo genteng nyatane wis duwe listrik nyatane ning pawone kompor gas iku manjine sugih tapi kelipen Ustaz kita ning ngerasa paling miskin kita ning ngerasa masih susah bae karena uripe bertetangga karena uripe bersosial karena ning tetanggane anu omah rada gede umat cilik semene urip ning tengah alas paling bagus salah gelem rendengan ke rumah bagus makanya kedeleng alem bener betul oh tak keren bapak isin badan dewek gimana nih badan dewek urus satu ning badan dewek Allah ngenai manusia ke kabeh fi asani takwim paling bagus-bagus lan sempurna-sempurnane punten kurang apa gitu padahal sing Allah jongor wis dinai lambe wis dinai batuk wis dinai tapi tetap anu wong sing rasik kita ya Allah diciptakaken alit temen ireng temen pesek temen iya manusia kan bedanya paling kun ane jongor sing mancung ane sing mancung tapi melesek ane sing lambene abang ane sing lambene ngejebler ane sing batuke amblah ane sing batuke cilik iki wis paling gagah lan paling alit tapi cikelipen kita ngerasa ireng kita ngerasa alit sebab ora bisa milih dodoki sirane dodoki karo wong sing rada ganteng sebelah irane putih mangkane sirane kanggep ireng sebelah irane mancung mangkane sirane kanggep pesek jajal lari sirane urip tengah alas dewek kan paling gagah dibanding monyet ayo gimana entah kita udah bisa syukur gara-gara apa? Urip bersosial makanya kita pengen syukur modalnya siji aja lo ngedeleng kelebihan uang lihat urusan dunia kok kita waan angduro ilaman huwa aswalu minni kita jerekan jangan nabi diwasiati kon ngedeleng uang sing lebih esor aja lo ngedeleng uang sing lebih duhur kecuali urusan agama iki sing paling sore urusan syukur ibu bapak uang kabeh dalile apal ayatnya apal tapi ngelakoni negati sok wong kampung Trastoi pedoyan ngaji ayat 3 apal la in sakar la azidana oh apal tum-tum dong lain pengaruh wong tum-tum dong hari kon sing awal membombo apal mbor elokan ngaji yasin genjem konon padahal ayo bingin is pusak ban lagani masyarakat ape maca yasin lah kesem nyekel Quran barang kiai ini turu menyambungi tabarok segala itu iya ta makanya jelek sesuran pala jujur kula bapak elokan ngaji tahlil atau kula mimpin ngeriung kula mengelak selalu gawe Quran cilik elokan ana bising nego kang ngaji ari koten kang ngaji ku boten apal yasin sira karo kita mangan yasin atuh arep kita ning pondok itu urusan ngeriung yasinan bae lah terus kang ngaji ini apa nggawe yasin maksud kita sing apal digelem nggawe Quran piraku sira ora apal ora gawe Quran wila kula apal kang ngaji lamun melu mulai ya buan arane ilmu bio kedua assalamualaikum ilmu bio kon nulis ora bisa kon waca ora bisa kita iki Quran iki sal tambah akhir zaman tambah ado jujur ibu bapak hari malam Jumat ora gelem nyekel Quran kula pengen takon ngaku wong Islam iku tetandane Quran terus wayah apa kita nyekel Quran yo gak gini Ramadan doang kan iku Ramadan sing keset kang Ustaz tas magrib kula nyekel Quran bohong nanggoni andin karo Mas Al weruh ibu-ibu sing wis tuwa-tuwa lah kan iki aja Mas Al kan Mas Al akur betul makanya minimal ibu bapak najan sing diwaca yasin bae Quran ku digawe wong kerasane kita niku abot wong bukti ini kita ngebangun rumah angkat batu angkat pasir kalau abot Quran semono entengi kalamullah suci dicekeli oleh ganjaran digawani oleh pahala kok mau dibacani ganjaran mulus piraku kita sume sing areng waca Quran nggih betul lah iki kembali ibu bapak artinya apa syukur iki soleh la in syakartum la azidanakum fungsinya dua syarat karo jawab syaratnya kita syukur jawabannya apa la azidanakum bakal yakti nambahi sapu Allah ibu bapak punten berarti kita lamun ngaku syukur ajelok mikiri tambahan sebab urusan tambahan iku Allah urusan tambahan iku hak Allah kita relak syukur gara-gara kita mikiri sing mesti menjadi hak Allah betul-betul anu aku Ustaz kita mau syukur tapi masih mikiri tambahan bohong lamun syukur mikiri tambahan berarti orang termasuk syukur kelipen sebab wong sing mikiri tambahan sing dipikir selalu tambahan lah kepuasan
Contoh gampang kenen. Bu. Bu. Terus tak gini. Ibu-ibu lak pengajian ya. Jadi ibu-ibu ini ngerungu ustaz ngomong, ibu, sodako maju bedi-bedi, sodako tuh tanpa ulbala, sodako bisa